Rama, Rama kuwi ya anakku nggir kene Rama. Heeh. Bareng jejoketan serapan damel dampinipun sayang ya nak. Sampur dumamah meja angka 15. Etok-etoke. Kandas luasa salae ya mas sing manis monggo wede. Masa Bageng, monggo pinarak Bageng. Bu Nur, monggo pinarak. Ora moka atiku dadi komeng mesono setitik aku wis trima kena kanggo tambah tangan gurino wengi tansah wong tresnaku ora bisa lali. Pengawan Solo riwayatmu ini sedari dulu jadi perhatian sani. Iki didukne jamong merasuk. Didukne jamong tambah selawe piye? Etan kali kulon kali tengah-tengah rene umote etan jati kulon jati tak pikir-pikir podo abote bareng ngono meja angka 16 persiapan. Ayo sola oleh mas yuk masih bersama Turunggo Panji Wijaya bareng-bareng Panjak Satri Indonesia. Juga diucapkan selamat sore khususnya warga Panjaran dan sekitarnya. Selamat bergabung bersama acara dari kami Turunggo Panji Wijaya bagi-bagi takjil. Mugi makarya sesarengan kalian putra Tenyep Audio. Monggo kagem para penonton juga pengendara jalan tentunya monggo selamat merapat
Selamat menyaksikan Turangga Panji Wijaya. Ora usah nangis, sing wis ya wis. Umpama aku ra duwe rasa, aku lila kowe karo wong liya. Nanging atiku wis sadang tresno kowe milih watan liya. Jane aku yo milih sliramu, tapi sliramu kadung karo liyane lara. Lara Mas Heri. Jantenan kok. Pas lagi sayang-sayangi, lah kok digandeng karo kancane dhewe. Hancuk. Apa reling nalika semono, susah senang bareng kabeh dilakoni. Mbok yo kowe Ndang bali yo Dik, aku ngenteni nang kene. janji tresnamu ra ono liyane, nyatane saiki kowe ninggalake aku. Duh Gusti, kuatno hatiku. Turangga Panji Wijaya. Sak jose bola. Bareng-bareng ngaji karo Panji Wijaya lho ya. Monggo merapat kumpul-kumpul bola. Umpama aku rawati dosa lara tak walas lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ramentala. Umpama aku ra duwe rasa, aku lila kowe karo wong liya. Nanging atiku wis sadang tresno kowe milih tresno liya. Yuk